Ya wis, buletno kabeh wis, gak apa-apa. Oh, gak apa-apa wis, lho. Lur, Lho, ngene iki dudukno subek. lur dhewe lur ya. Lho. Kan gak keton sampean. Lho. Lho dhewe barangnya ya. Kasih turu lho ya. Kasih turu lho ya. Apa cocok? Lon bolo areke bolo. Lho, Bek kancamu Bek cepetan Bek rene Bek. Wis lak mulai lho aku. Lon sak raine lho Bek, lon sak raine lon cuk congore guyu tok. Oleh double-double ngene bolo sisi iki lho. Masalah Bek lon Bek. Lon. Bu, rada mercing ngene rek, mari kepadek ta. Lho. Masalah. Wis ta? Wis dekake. Doke sak, dasmu dong, doke dong. Kira-kira gak isi rumput laut ta iku. Asal mancing atal. Endi pancing ketel iki kan. Situk durung dicolok. Aduh, seneng ngelek atiku. Iki lho arek iki lho, sabar iki. Nggo narik pisan arek. Narik pisan arek. Durung ta? Gak sida ta? Gak sida ya wis. Oh, sambitan yang ngono wis. Lausan. Arek karo arek. Payus. Arek karo Oh. apane? Tenan wis, tenan. Loh, areknya. Ayo bolo, operasi bolo. Melangkung di. Ndi arek. Babon tok ngene Suan. Iki lah meringis tok iki. Gak narik. Ndi Mas barangnya Mas? Loh, bolo. Tampar wis gak ono mandeke blas iki wis. Popo gawane sadu iki. Halo, titik ae sik. Iki lho babone bolo lon sampe pedhot iki lho. Lon lho. Sampe dijoko nang pedhit ngono lho. Wadawa njupuki mang. Lho. Lon. Gak mampu, Bos. Lho. Tanganku lon lho. Lho ya, ro dhewe ya. Halo. Gak ngejak arek iki aku. Matane cocote, cuk. Tak pamernya nang ketepet. Tak pamernya tok. Delone oleh gudel sing gak tau mancing kiper. Cok. Hancur. Mancing terjol. Ini enggak kuat ah. Coba dia kena Melayu kan lu. Ya kan yo. Buka tali tok kae cek. Lagi elkak nih. Sopo katene ngewangi naleni ngono? Awakmu mang paling. Iya, aku yang ngalih ngalih. Iya. Yang kayu mang. Itu ngamuk kan. Kayak tarung ngamuk. Loh. Oh. Mo, cocote lho Jaring, oleh jaring. Oh, jaring lo. Hah? Oleh jaring lo ya. Oh. Oleh jaring cuk. Lo. Pira Cang, hitung. Itu enggak. Hitung. Kejaran kono wis. Loro-loro ngono rek. Kok jancuk ada ewang rame ae. Mangan ngene iki kancane. Ndelo iwak. Ndelo iwak iki lho. Talan kok temen utang luwih ta.
Ayo ngebut aja, papa sarane ini. Nah, kok ya kesale, Pak. Lah mang wet kene, Wan. Wet risen. Lah kok. Ngidan. Ya aku dolek. Apa jenenge cucian karo aku tak umbano. Tutup bres. Samane men tutup ta. Ayo mari rek. Kira murah, sak melek itu rek. Hah? Kira. Apa? Yang Kita laptop. delok kene ya. Kaya ombedak anu ngono iku lho, Yang. Delok kene, Yang. Iki sing urip iki tanganmu. Bingung aku mari omong. Lewat. Hasil pertama bolo. Enggak keting, masa lewat tuh. Tuh bolo. Lu nggo kono kabeh kene tak fotono. Oh iya. Sepeda-sepeda ya rek.